Tapi apik lho, Pak. Jumatan pisane budal jam 3. Apa Jumatan apa nih? Lah umume sampean Jumatan budal jam piro? Ya jam 11:30. Awakmu jam piro? Jam 11. Aku lo kemis wis budal, Mas. Saking tertipe. Lah sok kemis sok budal lho. Ben ra telat. Tapi yo Bismillahirrahmanirrahim. agamis tenan dingin. Wa barakatuh. Assalamualaikum. Bismillahmu wis bener. Lah kok langsung mbok jujuk salam kok mbok jujuk langsung. Salam wis komplit. Saya komplit. Dadi awakmu salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh. ya. Dadi kuwi ulo salam sing komplit. Ada ulo salam hukume kuwi sunah. Kok nek krungu salam wajib dijawab. Hukume nek wajib